Para sedherek ingkang kinasih, sugeng pepanggihan kaliyan kawula Wardani Sugiyanto, pradatening pasemuan Gekaji Kantiwarna, Klaten. Ing wanci menika kita badhe nampeni sabda winedhar ingkang kaparingan irah-irahan kasetyan ing tengahing pengadilan. Pangandikanipun Gusti kaserat wonten ing Wahyu 11 ayat 12 dumugi 13 ingkang mekaten sabdanipun Gusti. Kang perlu ing kene yaiku sabar mantepi para suci. Kang padha ngantepi pepakoning Allah lan pracaya marang Yesus. Aku tumuli krungu swara saka swarga kang ngandika, tulisan Rahayu para wong kang mati lan matine ana ing patunggilaning Gusti wiwit ing samengko. Pancen mangkono pangandikane Roh supaya padha aso saka rekasane awit saking panggawe padha barengi lagune. Para sedherek ingkang kinasih, Kitab Wahyu menika nelakaken bilih para suci inggih punika para kagunganipun Gusti. Ingkang kedah tansah setya netepi dawuhipun Gusti lan tetep pitados dumateng Gusti Yesus. Nalika kedah ngadepi panandang saha panganiaya, para suci tetep ngadepi kanthi iman ingkang kiyat, iman ingkang bakoh. Punika gambaran nyata bilih gesang minangka para suci punika boten gampil. Dipun betahaken kasetyan. Dipun betahaken katetepanipun iman. Pangadilan pungkasan ingkang ngegirisi badhe kelampahan. Wonten ing ngriku Gusti badhe mbabaraken kaadilanipun. Kados ing pasemon bab panenan. Wohing gesangipun umat badhe dipun timbang, dipun pisahaken antawisipun ingkang sae kaliyan ingkang awon. Umat ingkang setya badhe kalebetaken ing kawilujengan sejati. Awit Gusti mbelani tiyang ingkang setya tuhu ing salebeting ngadepi panggodaning jagat menika. Para suci ingkang sami setya tansah njagi kapitadosanipun dumateng Gusti Yesus ngantos puputing yuswanipun. Punika ingkang badhe nampi ganjaran ing dinten pengadilaning jagat. Para sedherek ingkang kinasih, sumangga ing lampahing gesang kita tansah tetep setya sinaosa tantanganing gesang asring nggodha gesanging kapitadosan kita. Kasetyan punika perlu dipun wujudaken boten namung nalika gesang lumampah gampil, lumampah sekeca, nanging ugi nalika kedah ngadepi mawarni-warni kasisahan lan momotaning gesang. Awit Gusti boten nglirwakaken umatipun, boten nglirwakaken para tetebusanipun. Panjenenganipun pirsa kabecikan ingkang tansah kita upati, kasaenan ingkang tansah kita tindakaken. Para sedherek ingkang kinasih, mugi kita pinaringan sih rahmat dipun keparengaken nampi kawilujengan ingkang sampurna sesarengan kaliyan barisanipun para suci. Ing ngriku kita sami badhe gesang langgeng tetunggilan kaliyan Gusti Yesus, tetunggilan kaliyan para suci ing kasuwargan. Gusti berkahi kita. Amin.